Wis teko omah. Lho lek atine wis anu gen. Apa? Wis bar. Mbak Leni risen dulu, guys. Capek kesel lek atine. Nanti juga ada pekerjaan lagi di rumah kulon. Kalau mau, kalau enggak mau juga enggak apa-apa. Sebenarnya omah-omah ayo. Gawennya akeh, guys. Lah nopo ngati baik elok man mana ijo sego baru tak injak bayam nyambel tempe wis cocok gue gak sah tiga ini koneko jangan bening bisa nih mak ngati wis kene nah sak ini wis cukup mergo tinggal konten ini kadang apa ngir. Oh kadang tuku apa ijo baru-baru tak kon mangan sego. Nah baru masak opo ngono guys. Mantap sambal. Pantek es baru masak apa? Oke kita makan mantap baru joy wah joy baru joy masak apa es orang sarapan jam sekolah mau nggak pernah sarapan orang sarapan es oke, lu tenone pada jadul. Ada isi di porang. Kita ini rana isi ini. Rana isi ini. Walau wayang jabuti ini nengok. Wayang jabuti wis adem. Baru hijau. Mangan. Masak baru masak apa guys? Suwira tahun jokman baru. Mbak Sumini, masa apa kowe? Apa jok man baru ku lo? Dan masa apa? Jadi rene, guys. Yoi. Baru. Jok mangan. Masa apa? Jangan lo. Yo jaluknya. Wis go kupek. Lho. Kowe ijo aku. Apa jok baru aku? Jangan malah, he. Senang aku. Jangan bening. Baru jangan malu, guys. Yo. Enggak tak noi jelek kok. Atau main bah? Aku senang atom. Seng bah seng. Nah wajah seng. Seng. Rapi loyo. Kasih lebih sah api. Jangan lo deh hampir apa mbah? Malu apa mbah? Pedul. Eh pedul mantap. Itu gue bahas di sawah kan loh sore. Icer wonge. Icer jagung, guys. Icer jagung. Iya. Kasih dong. Aja kakek Mbak Sudek. Longi, longi. Sama ini kok kakek. Kayak sama ini. Jangan waloi, guys. Baru. Soalnya enggak tahu nonton enggak baru gitu. Iya. Jangan oke. Tapi gembuk ya. Gembuk. Mas enggak, Mbak. Kan kayak baik. Mbak isi ini toh. Mas isi, Mbak isi. Isi juga wes sama mau nama isi. Mantap, guys. Mantap, gue salah rong sendok pokoknya ya meh. Dan itu loh. Ya meh. Buasin borang, guys. Mau gue sama lu gue. Wis wah, ubah bareng pokoknya. Mantap, ya. Baru jangan lodeh. Iya. Bisa nangani ya jangan-jangan ini ki letak-letak ini, guys. Baru. Ini menir. Oh, ndak ini menir. Ini sama menir. Lah iya tak ijoli, Bang. Mantap. Aku aku ijoli kok. Gimana? Sama dulu. Di sini mangan dan mangan sarapan di sini, guys. Ki baru. Julia Esowen. Jangan lo, jangan waloh. Baru ini jangan waloh, guys. Mas sekolahmu berdinding. Bismillahirrahmanirrahim.
Tapi gak tau baru. Kalau SMP ini buat ini? Kenapa? Ini sabla. Buat ini siapa? Mergo enek terguling iki. Yo. Terus? Bingo. Terus? Jadi parah. Terguling. Iki jangan apa lah kowe? Jajan kok tak tekok ya Allah Gusti. Balah, ndak apa-apa. Ini ndak apa. Kene. Heh. Ya enggak ada. Nah. Sendokmu kok kamu. Mesan apa? Aku harus sendokan kok. Taji aku sih. Aku gak apa-apa. Kamu ya. Gak ini jangan bening, Mbak. Ati ini yuk. Ati ini. Lain ini gimana lain ini? Lain ini, beli yang di penyakit beli yang cah. Nek pengen prai-prai di sik rapopo lain. So ben, nek Mas Arifin kerja nunggu nih Mas Arifin karen. Dan rempok bayu nih. Mangan guys, sarapan guys. Luar aku berarti hindari mak ati ini. Yo terombok sih. Oh jangan bening lagi. Berarti bengi. Esok lah esok. Ya Allah, ndak ijo lele. Jadi, ayo jadi siapa mau jadi lipah. Jadi lipah. Ya Allah. Balah. Enak pula. Nak. Ya Allah. Masak enak. Mata ini sudah bawa masak. Lah, aku nanti kalau masak nanti nanti kok. Lah, haji. Ini. Maksudnya, nak, enak. Terus dikongkon uang dulu, Mbak. Burung bantaan, burung bantaan. Ya Allah, bela. Buah. Aku ki rok-rok terguling. Ada apa lagi? Bah lagi ya pokok enek bayam yo gowo bayam, enek beras yo beras, enek. Heeh, ndur. Oh, gapek arek apa lagi? Tanan. Abang. Ya Allah, Mbah lah. Ya Allah. Aja aku tak tekok. Lha lipah lho. Mbak kene. Ya ampun Gusti. Kalau lihat anak terkambruk ambek rapa. Terombok. Kritis. Enggak yang gutak. Jadi ya. Rumah sakit. Piye ndek ning gutak. Anak sing kula sing rombok gutak watu lah. Gutak watu lah. Watu yo ngono. Bosok lombok bosok ya long teko ya ngutak waktu gini ngutak jam ya orang ngutak jam mau nolik pancen ini lombok banter-banter nek numpang banget mulai sopir lombok ya orang usah nek gak wong pinter tenan dia mau iya gak ngatasi ya mergo banter lek lu nek ekspedisi biasa nek kan tapi mesti ngati nek mulai mbakku. Piye? Aku pelaran Mbah, apa bentuk tuh ngati ini. Mana ini? Kok ini? Mbah, mana ini? Ya nek. Ini. Mama. Laran dhisik gak apa-apa. Aku ngene nek laran dhisik gak apa-apa lek len aku ngono. Aku nek pengen mergawe ya mergawe. Sak mari mlen aku ngono. Aku anu Mbah tak ngunjuk blir-blir ngono iki. Lah yo. Parsiku. Kok entek? Muni war-war kok entek? Ya Allah. Enak lah masak enak ngati ini. Enggak boleh. Enggak boleh. Wis, Mbah. Jangan bayam. Monggon kuwi mbok kei jangan-jangan sing walah iwak-iwakan iki malah seneng ini lek ro. Lagi kepangan. Ini masak ngene Mbah Kaji kali ini. Gue gak saya masak, yo, jos aku, enak kok. Ya mie ada. Ini tukang masak. Kata ini ki kalau punya aji, cocok. Terus. Nah, kamu, nah, ya mbak ya mie tahu orang desa. Ambil aja dulu. Nah, kata ini buat duk. Nah, untuk orang desa, aku orang desa, pokoknya kita kayak iso, nanti kita sampai sering ini. Sering apa? Oke. Ngelit B, maksudnya.
Maksudnya kalau kita tidak bisa ya? Yang lebih? Nah, yang lebih tidak bisa. Gak bisa, yang lebih. Yang lebih yang belum bisa. Karena nanti ini kota. Entek. Ini marah-marah kok entek. Agur, sih. Ya, rosok. Agur. Mbak Ruki nak apa dijak-dijak ngene iki nggih. Udune nggoncekno. Nanti-nanti lah sumilik-sumini piring ya kudune nggoncekno. Nggoncekno gak iso ngonten mari-mari. Ha iya piye jajal. Becake rono nggoncekno. Heeh, sok ben digoncekno niki lek. Mbah, janji. Nanti, Mbah. Apa nanti? Masak makan-makan nanti. Mbah arep koyo gocek no cah. Ono Pak motor dhewe lho aku genteng gocek no. Hajur iki. Aku tangan iki geringgi ngene. Mati ciroko ki aku mau mati wae. Kebang. Aku iki tangane tak nggo numpak motor ni geringgi ngene lek rusak. Mangan iki gocek. Heeh, arep. Wah. Mangan apa? Paling yo mangan ono nggo kuwi lek ru. Apa? Pader kuwi. Duk di pader iki. Kuwi gawan kuwi lho, sumber pitu. Eh, ngono. Heeh, dikira ngatemi tak jak rono. Ambek sapa ngatu? Ambek lipa. Ambek lipa. Aku iki seneng ae, Gir. Do numpak motor ngono ae, ayo budak. Ya tau gak wis mah. Ya wis mah. Dene iki. Heeh. Ana warung mangene wis krim, Mbok. Iya sambil kok kon mau. Ngalah ambil. Asale. Wes arek lu engko tak isak gawane piringku, wes. Piringku tak gawane. Wis to, tak isame. Tak ngguyu aku. Wes enak wes. Kon iso mangane ya. Masak menyok ki piye njabut menyok ya. Gawane yo. Masak apa? Diapakno? Masak kowe. Menyok apa usah? Menyoknya diapakno lek lu? Kae dadak mah di sini enak di sini lek lu. Iya geblak enak di sini. Apa sih geblak lek angin apa? Iya enak di sini lek lu. Iya ben deh. Pasti pangan tikus. Ayo ah. Godok menyok kawan. Itu sampai eh. Heeh ayo. Kayak santen nih. Iya kayak gula abang. Kayak gula abang. Jos, wes. Oh, mangan. Utamian jos, wes. Mangan, guys. Godok menyok. Kayak serbet nih. Kayak gula abang. Wis, kae maksude klopone rada dicampurno sithik-sithik terus diperes enak, guys. Wis, Gus. Kuwi, guys, panganan dan panganan ora nang omah, ora nang kok sekolahan ya sono kuwi. Mangan dan mana pe konten apa, ya? Ya ku justru kebersamaan iki ya nek mangan ngono kuwi. Ya mangan ya mangan. Masak ya apa? Kudu ngobrolan. Ape nang ape konten aduh-aduh iki ya. Wis ate kendaraan sing gak ora enak. Nek gak sebenarnya mantune. Wis tuwek lek penang dilek ru. Ngono kuwi koyo balah ngono kuwi jajar nek wong ngebut banter-banter kuwi yo lek ru. Ya ngising. Ngebut banter-banter mungki mae Mbak Tini nggih. Lek montor. Serwet montor keterak. Serwet montor montor lombok. Montor lombok banter-banter. Mbah balah ki bengi-bengi dodol, tapi mbah lah ki tiboy bolak-balik. Heeh. Jane iki dipengin anake jane iki sampe tapi piye utuh mangan iki. Omahan iki penting ngendina mangan. Mbah lagi jane iki tanggungan iki wis enteng. Yo. Wong anake ya wis mergawe. Dadi wong kabeh. Wis dadi wong kabeh. Cuma wong tenguk-tenguk. Aku piye yo? Butuh. Wong iki tau ketipu lho lek. Yo. Tapi ketipu piro 30 juta bos 30 juta. Iki leren lho, Mbak. Walah. Aku mbok ora leren lho. Mangane piye sih? Dadi bantu anak lah aku. Lah wong pijet ya payu ki ndek ni. Iya. Aku pijet ta yo. Lah yo sak entuke yo. Jek nang. Jek. Wong bae nang ku yo ngon wedhus. Iya. Lah yo. Marai wis kulino dodol ku lek ru. Wis ora rasane pati. Sithik akeh. Wis sithik akeh. Dadi nek wong desa ngono ki enek barang dituku ndek ni terus digone pasar. Aku kok bagi LPG yo. 1000 tak rungokno. Heeh. Nak payu papa nek 4000. Eh wong tak celengi. Entuk 250 lah kamu. Lalu wong berarti LPG ku nake coba blonjo bagi sithik yo. Iya, nek blonjo yo, Mbak. 200. Jajan 200, renteng kan 500. Lah yo mbok celengi yo nek. Opo tak dituku wong telu ki yo bagi 1000 pira leh. Tak celengi sithik LPG.
Ya bujuk antar utang pai terus ning loro gimana. Nah, kita baru jajane Mbah Ro wis. Dek to, Mbah. Apa? Jajane piye dadi to? Kabeh jajan. Ayo kita. Iya lah. Ki. Sik, guys. Yo. Sik, sik. Sik, Mbah. Nah, oh, nah, ya. Wes sak dono kabeh dhisik ae. Wes dadi dono dhisik. Nah. Nah, wes nah, wes dadi dono jajan-jajan kuwi. Nah. Wes, yo. Tiga. Kabeh. Jajan wes tak. Wes dadi tong. Jajan-jajan toke baru iki kita. 5.000 ya. Hmm, yo. Piro? Piro 4 apa 1,5? Heeh. 1,5. Heeh. Piro lu 1,5. Heeh. Di 13. Lima. 10.000. Iya. Ambek berapa? 19.5. Ya 20 ngene 20. Ambek iki? Ambek kuwi 10. Dadi 30. Wes. Wes, guys. Yo. Wes dadi ada cilik-cilik, dadi telukno cah cilik-cilik. Cah cilik-cilik. Heeh. Enggak, Mbah, ndak ketoki dhisik, Mbah, tak cipok dhuwit. Oke, berarti ketoki baru, guys. Tak cipok dhuwit. Yo. Ayo, diketoki ngene. Wis. Wis ketoki iki di borong lak damis, aku terima kasih. Berarti mantu-mantu wisan, guys, ora salah. Engko ben dicelengi neh, Ger. Tak celengi, Mbak. Mantu-mantu sik langkung. Lah, ndekne mergo ndek iki kan bati apa? Bati gas 1000-1000 entuk bati 250 dicelengi nggih. Dagangane ya ngono-ngono kuwi, mbok kon akeh ora usah. Mergo sing tuku ya wong kene tok ae. Kae mari-mari baku. Mergo bakal akeh. Ya kok boleh. Cokok yo sore ya bagi 1000. Bagi 1000. 1000-1000 tapi ora 1000. Aja akeh. Heeh, wis yo. Nang celuki, Mbah, cah celuk, Mbah. Aku tak jupuk dhuwit. Jus. Ayo jajane baru serbu dong. Kena apa? Aku mau kerawu. Kena apa? Jalur jajan. Iki lah pak nanti pak nol pak nol. Yo yo kene. Dapin di dapin. Dapin. Pedapin ayo pin. Rene. Ayo. Amel di Amel. Amel sekolah. Amel sekolah wes yo. Yo. Ayo Mbak, deber kono ae, Mbak. Ayo. Ah. Iya, wah gegere ra goro-goro iki. Ora usah. Ora usah kono, kono rak nggone nggone anu. Ayo. Ayo, guys. Di ning kapan tak bawa. Bawa yo nangis ora jojo kowe iki penggehan mayar ana yo yo kita serbu yo jajane Mbah Ru jajan apa yo Ma Isma ayo jajane Mbah Ru serbu Ma yo kene yo duduk yo Bani di Bani Bani anu mau Mbah. Bani bau Mbah. Dene untuke loro. Dene loro. Bacaan bancare jajane baru serbu. Diserbu, diserbu. Serbu. Kok ora sapet to? Sing tales mosek ten. Jajan apa iki, Kak? Wis, guys. Yo. Wis, ndak dingom. Eh, ndak. Pangan men. Pangan dhisik. Pangan dhisik. Tangan sih, tangan sih.
Emang diborong kabeh, Mbak. Dileri lho memewek ae. Iya, kabeh. Ya. Ngipi apa, Mbak? Ki main. Ngipi. Matane. Ya, untune loro iku. Satu-satu ya. Ya, wis. Oh, loro. Loro. Coba, Mbak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.